terkandun Wiljarawuh Masimin Mahbang Ploso Korop Seragen driveripun Pak Untung Wiono Bupati Sepuh Seragen aturang pinarak lenggah langkung rumiyin tambah kangen ya mas teraing nata kira marisan kanan jaya Bandung Surabaya mas yang ngurung hatiku gelap ojo gelap enek Mbak Marimin rasa gelo ya mas nyalah kenes nenes wicarane winangku timon sigarane mas ayo bangun negarane ayo toh ayo ya Raden yalah Rama ya ramane kukosar kerekewetan Surakarta lerak disampir ke mas mae cerak orang hampir ke sakno mampir dewe ya mas mampir guna Mas Gino genes yalah genes wicarane Mbah Marimin ayo malik Mbah Marimin dari mana mas datangnya cinta dari mata turun ke hati wong sing laken ora kurang ya mas pripun Mbah Min kok mboten beksa Siapa bisa menggoda
Kang Asmara. Terima kasih. Iya. Mudha laras lagi. Lina Asmara sewical kagem adipun manten. Ya spesial buat Mbak Lili. Ditujukan karo bojone seneng Eropa. Halo Mas yang Keluarga Eropa. besar senam aerobik wonten ing Dari Pengkok. Mbak Lili. Ya. Hei, juga Mbak Wati sing enak Taiwan. Asik. Hei. Ah, hei. Ya Pak Markon. Ayo. Terima kasih loh Pak. Masukin Kang Mas. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni Duweni sapa Kang Mas? marang Tiaso Laksmi yo Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane Iya, iya. datan balenjani apa iya janji sabaya mati sabaya mudha laras iki Putra Irama PD syutingipun Penny Salon sound systemipun Penny Salon ya masuk wong ayu tresnamu kinarya tampa susajroning batenku wong bagus antep rasa timu tresnaku tulas jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa disana Masuk Mas ya. siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Tiaso Laksmi iya Rasa kangen kang liputi bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji sabaya mati
ora pedhot ya. Ayo Mas Dino maju mriki. Kowe jek Joko wae kowe nang kene. Bapak Sumanto Sidrojo Munggur Sugeng Laras Mas Yanto Hik Foto Bagian Pak Suroto Gelang-gelung sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti salawase goyang Mas Dino opo sliramu ora ketun ora koso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi Mbak Dewi Nggih Pak Marco. perang-perang tahun lagi nyanyi pisan iki gelang kalung ya angen Mbak Lancar jaya elok pokoke. Lo. Dayane pentol BRI. Gelang-gelang dadi saksi muga sliramu Janelok mudo laras goyang Mbak Dewi Maya Mas Dino gelang-gelung sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku selawase ayune Mbak Dewi sliramu ra ketun mura koso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi
Mbak Dewi Nggih, ngelingke Pak kowe jaman sono diwehi gelang kalung karo Mas Dino. Oh nggih. Dielingke. Mula nek kene kowe Joko wae njaluk gelang kalung. Gelang dadi seksi. Muga sliramu ora bakal didrani. Wiwit nyanyi dong bagus sing tak Pak Mujiono iki wong ndi? wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aturan samandhan layahe sembahyang tetepi wajib dawuhe pangeran salat dadi Mendatangkan Mas Paidi agama lima wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaminah suwe sampurna yen berjamaah luhur lan ngasar salat dadi kekae dak mungkar magrib manisa jantune prayatane ditambah salat sunah sembrono iku perintah agama ngelingono ing donya sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga alirin tansah dielingke wis wancine Esake azan wis kumandang wayahe sembahyang natabe wajib dawuhe pangeran salat dadi candake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwe sampurna yen berjamaah ya Pak ya subuh luhur lan ngasar salat saya kini dome buka mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane tambah salat sunahe sembrono iku
cindene pahmi iki tenang wae. Bisa najan mung sedelo ibu-ibu nyawang kowe tak ayumen jarene Mbak Rini ngono kuwi Galuh. Allah jenengane senengane ngono. Lah kowe ra napane sing jagong kowe kok. Napa nggih, Bu? Alhamdulillah. Lho ibuke marai ayu-ayu lho Pak Marko. Lho Bu iki kowe wayu. Ibu iki arep jagong iki mau keng bunder. Ae mau kodhong waduk.
kono mau kok Karang Malang lho Pak. Lho tamune lho guyu-guyu. luar biasa. Nggih ta Bu? Oh salah. Salah. Ora kok bunder jebule. Iya sayangku, joget. Nggih. Iya. Oke? Lho, ngerti burine ayu parane cah wedok ayu ning kono coba. Yo. Sekar bisa gunung desa Dadi raja kene ora ilang gene padha lara ini sayang ayo joget Oh, Mas Yanto foto kebagian Manelo. Udo laras jogetnya Indonesia. Penis Jan aku mengaso papane sawai didol wae, sawai didol wae, sawai didol wae. matur nuwun Mas MC. Matur nuwun. Monggo. Ah, Monggo Kong. Jumeneng mriki. Joget nggih. Beksa nggih. monggo. Yen dikancani. Monggo Kong. Eyang Marimin. Ade. Monggo Kong. Oh senenge mong dijejeri. Yo. Dek Dewi karo Derine mriki. Mandap. Asal. Yen lewat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren neng cakak tebak tulisan warna abang tondo kasih sayang ayo Mbah Marimin asik andom tresno mas ayo ayo tanpa bental tanpa klasa yo pada bakti agataman asmara penak nggih Gong kupuk kae nyibak crita jas nganti besok ora bakal lali kupuk kae kebak crita wayah wengi nganti kakatrina enak ya Gong cadetan sajroning ati yo luntur yo saya merhati ayo
asmara yo budine Muda monggo laras lho iki. Ayo Mbak Marimin, tanjake karo Mbak Ahmi. ya pun kesel kok Yen lewat aku kelingan kupuk kae biyen tak goleren neng cagak kepak tulisan warna apa tondo kasih sayang iya oh Pak Lurah isin Pak Lurah mboten napa-napa abeyan andhot tresno yai ayo yai ayo tanpa kental tanpa pasan abad-abadi iya taman asmara mas yo kupuk kae nyimpan mati nganti besok keras itu diganjel ora bakal lali kupuk kae kebak crita wayah wengi nganti kakak trino Lujeng rawuh Pak Bayan Giamto juragane Guntur Laras. Guntur Laras Ya. nggih. Dalem Bude. Lanjut. Iya. Ayo ngeteni petang matok lho Dek jare kon lanjut Dek. Mbak Marimin ki sembodo yaine. Lanjut to. Duit ki mung gur hitungan. Lah nggih. Lah niku mau dompete kandel pol. Iki ngomah ya wis ngiris nganti ngenteni garinge. Garing sawerke neh, garing sawerke sinden ya. Cadatan sajane ati. Iya. Iya. Ayo, ayo. Aku kowe dadi karma amarga aneh aku asmara. Pakur Mangga Pak Dek. Cerita di mana karawitan Muda Laras. Lari kantun Pak Sariman. Mangga sekecaken yen lelegan. Pak Ngadimin. Pak Haji Suprapto. Iya. Terminal mandian ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalen Tapi yen aku duwe pacar anake Pak atuh Sapa? bakul pecel aning kepikir prapatan Mas terminal mandian ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalen Tapi yen jenenge aku janji karo aku nanging nyatane kowe mlenjak Muda Laras. janjimu Kodalumpi. goyang lopate Kesurupan itu kuda lumping
Apa kewira Iya. kroso tak kangen saben Jane yo krasa. Terus? ning atiku Tak batin saben dino ora bakal ilang jenengmu ning atiku. modal ras Bos kita simin sing duwe mahbang Mas Joko sing duwe wates dulur-dulur wates danipun lumantar putra irama multimedia live streaming muda laras masuk Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekke biyen aku duwe Iya. pacar anake Pak Sukiman bakul cilok aning urusane Markun urusane rebos Markun Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekke Wedi mulai tak duduk pedot tak duduk wedi Yeah. mulai hasil lele pedot tambah cantik janjimu aku malah ngrungokne lagu sedap karo menari. Sidat gadrah sindane gadrah lagu karo Minggu dalam se asik masuk aku tak sawang-sawang fotomu ning dompetku siramu elus fotomu ning ati salah jejak sele ala jejak sele kowe ora krasa tak batin saben dino ora bakal ilang jenengmu ning atiku nyanyi muda laras jadelok Dan tenan juga yang sedang streaming Putra Irama dimanapun berada. Juga TikTok Iya. Indonesia dimanapun berada. Love you all. Masuk mas. nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa semoga hari ini Tak suwon rino lan mengi. Moga-moga Gusti ngijabahi saat menanggonmu hali bisa kumpul kaya duwe nguni. carane beksi carane Belum nonton bebasane
jaluk tenan Mbak Rini. Aja lali pawelingku. Oh kemana kang mas janji aku setia satu tak anteni nganti saeling. Udah laras jane tenan Pak Guru. Ya Pak Guru digoyang dong. Asik, asik, asik. Hari ini udah laras lagi. Samanya Indonesia. Hey, masuk. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wangi. Rino wengi sing tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Amung sliramu marini pawajane ati. Nadyan sepisan ketemu ananging kuwede rasa tresnaku Rina wani tanasa nunggu ngarep-arep sekapan balimu Dolaras. Dimas ya kepacut tresno Alah cocok. Alah cocok. ku gawe lara Hening apa sliramu teko atiku karena Gusti kula nyuwun Sebanun Bapak MC Pak Ibu tadi kula. Yo, duete Mbak Mayang. Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane ngantu-ngantu anggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku wong ayu ing kelo Bali kanggo nambah utan tak isya tak dialog kanggo minggu tombo error. Ini cedak Mbak Fahmi ngeten iki ya. Jan seter. Mas Simin nek salah nyanyi biasanya tak dendoi.
Iki ra biasane nek awan iki nas nek ngendikane Mas Bambang. Soko bing soko Lumantar seni prawit jangkep muda laras mijil saking leladan pijilan. Nalikane kowe ninggalke aku rebas bilih rasane ana batinku ingin mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandek ning gulu yo nak yo semum rino wengi gawe kangen atiku lali-lali kaya malelo tak endani malah katone moto yo nayo senarian laras bagian siang wonten dalan Pak Di Mujiono latah wonten Pengkok RT 8 dan elok muda laras muda laras jogetnya Indonesia kita goyang lagi bro nalikane kowe ninggalke aku rebas milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane andek bulu yo
watone moto yo Bapak Mi, dan ngatur Mas Bayan, semoga. Oke sih, ya. Awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miteranggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi yen nganti liya sing nyaman layang tak salah mencok ing ngepang kegiatan tak indi saka kadepan sarane ngoceh dheweke ngalih pencokan penak ya Mas lokae tak suwun mbok aja ngeceh udang kuning udang kuning agawe siraku komes seret ireng tak sawang tambah manise bunga yen lakon nyanding selirane bakal atiku kiwang liyan yen siput dan andutut hati kepratan nuara wadon hatiku san saya nyateran tasranane sun pikatuluting bendo muda laras lagi ayo Batarso video syutingnya apa Mas Bayan Putra Irama lho iki. sound sistemnya apa Mas Penny Salon. karawitane Udo laras lho dene iki. sing ayu-ayu ki sapa Iya, Mbak Dewi, Mbak Pamir, Mbak Rini.